Gusti Allah niku nek teng Quran boten ngongkon salat. Gusti Allah niku nek teng Quran boten ngongkon salat. Ngongkone bareng-bareng salat. Lupitan. Boten namung ngongkon salat. Niku kata tiang mahawi Gusti Allah sing penting salat boten, salate tetep wajib. Tapi Gusti Allah ning Quran iku dawuh mboten namung ngongkon salat, tapi ngongkon salat bareng-bareng. Warka'u ma'ar raqib. Salat bareng-bareng sing salat. Ma'ar raqib. Berarti ning Quran iku sing penting salat apa sak jamaahe? Sak jamaahe. Warka'u ma'ar raqib. Oh coba makna ni warga'u nyebat rokok kue kabeh ma'ar roki'in bareng karo wong sing rokokan. Warga'u ma'ar roki'in iku arti sholat to bareng karo sing sholat. Niku perintahe Allah. Dadi nek sampeyan kula mau sholat tak niku dari nurut Gusti Allah sing saestu. Nek wis jamaah nembe nurut Gusti Allah sing saestu. Nek lagi sholat, ya wis bener, wong bener kata lo. Tapi ikan laku sempurna, tetep sak jamaah. Sebab Gusti Allah perintahe iku sholat sak jamaah. Nek lagi sholat, ya wis bener, wong bener kata lo. Tapi ikan laku sempurna, tetep sak jamaah. Sebab Gusti Allah perintahe iku sholat sak jamaah. Nek lagi sholat, ya wis bener, wong bener kata lo. Tapi ikan laku sempurna, tetep sak jamaah. Sebab Gusti Allah perintahe iku sholat sak jamaah.